bocil rumiyin. Siap, bocil presiden luar biasa. Jangka generasi presiden menika. Pancen estu beli dalu menika kok nggih ngremenaken penggali kata. Nggih. Sing ngremenke piantun kata. Ayo legit. Pokoke Seniman Seniwati. Git kene git. Mumpung lu ngantuk ya. Nyebut Bapak Marsudi kan mau kan nembangkan klasik ke tembang apa Cineman Mendes. Saiki wis bebas kanggo sampeyan nembang apa bebas lho saya. Campur sari boleh, Nduk? Ya, boleh. Campur sari. Sakit? Sakit no. Tenane. Tenang. Ya. Sagren lah ya. Seragen. Ayo seragen. Nembang apa? Niki seragen lagi. Sembarang. Lagu sembarang kok enak. Alah sakarepmu. Yo dimong to Tak kira kira balinggo iki wis mari tanggah ya. Dimong yo bener sembarang yen ditakoki bocah iki ngene iki lho. Mare wong tuwa ra diajeni canem ngene iki. Yo nek kandha sing penak nduk gendinge apa yen sragenan kuwi digawe sragenan irama rame apa irama kalem. Oke. Ah ngono kepenak. Aja sembarang. Nggih. Coba. Apa nggih? Loh, sragenan oke sragenan. Lah iya nggih mikir sendiri. Pirang jam mikir itu? Paling setahun nek. Aku lah yo sedeng kene wis munggah-munggahan to iki. Anu mon. Telas lho. Anu. Apa nggih? Lah napa? Sing penak niku napa nggih? Wong gendeng sembarang tinggi sragenan. Sembarang nggih. Lho ya kuwi neh to. Anu mawon. Kabur wae nduk apik nduk. Enggak mana kados nang. Ya pas enek. Nggih pas kali tulisan. Kali panjunan ya. Imbalno katresnanku ya lho ya. Nggih. Kayak sragenan ya oke ya.
apik tenan. Nggih pangestunipun. Sik kok beda listrik. Beda listrik. Sapa ngatine sapa kae? Dosamu kok pitin sepeda. Oh iya sepeda. Padha wae to dene iki. Kuwi Jawa Tengah. Nggih. Angkutan motor. Motor lho. Beda to tibae. Itu. Beda. Beda. Iki motor nek pit nek dono niki pijono. Gitu. Mangga kang mas katresnaku ketekan seneng aku bocah jan nyenengke lho. Nyenengke no, cah cilik kudu nyenengke. Nyenengke. Anakmu mbok digawe kaya ngene iki ditatang niki. Tak tatang malah kecuwil kabeh. Jan lenggahe bocah ki kok ya pas pinter men ya. Lho wong ki ndelok dinane to. Angger kok gawe anak pas malam Jumat, iki padha karo ibadah sunah Rasul. Pateni setan 1000. Kok sadurunge berhubungan badan biologis, itu wudu sik sesuci diri. Njur maos nek pengen ayu ya kaya Dewi Sri, Payang. Ya. Nabi Yusuf, kuwi nggon maos surat Yusuf. Ya. Ini bocah mesti pinter tenan. Wong bapak ibuke ya tawaduk tenan. Iki anak iki. Jajali, gawe karo ndelok bal-balan ngono kuwi. Dadi bocah ndase gedhe ngono kuwi. Tak yo kilakne to. Ayo. Ada. Betul ada. Lanjut nggih. Nggih. Ya. Monggo kang tresnaku Yuk.
dalam ora Ibu, Bapak? Nggih teng dalem insyaallah. Sampean itu malam kosong mboten? Malam Kosong. pripun Bu? Dan 7 Kosong. kosong. Ya padha ya kosong. Aku mek ngomong Macam kira tuh kafe terus sepi. Jadi ya rada setengah rolas jene iki. Tak dongakne sampean sampean dadi sinden sing kondang. Amin pangestunipun ya. Wes pokoke dadi seniman sing kondang, wis pokoke kabeh do karo jenengan ya. Amin pangestunipun ya. Nggih nggih. Saya penting tetap bekti kali Ibu Bapak. Yo. Siap. Sekolahnya aja ngantek kendat ya, Nduk. Betul. Boten. Sekolah kudu harus dikejar. Nggih. Akademik harus seniman dadi seniman oke. Oke. Nggih. Sekolah iya. Oma yang ngono? Iya, lho iya no. Om iki SMP, SD, SMA tutup. Iki malah wis ning perguruan tinggi kok. Aduh. Iya, saking dulu sampai bledek nih. Ya, makasih ya. Langsung sedaya waranggono jumeneng Cak Jo. Jos. Nggih. Nggih, sampun sambut ta. Oke, siap.